Kita waktu kamu ke rumahku kita. Iya, aku wis tau dolan lho, Pak. Sowan ning gone iki blantike wedhus iki lho. Lek gimen. Kowe rono kok ora ngajak aku iki aku mah durung tau rono lho, Sa. Durung tau to? Cerak iki jaratan. Apa kuburan? Oh. Cerak kuburan iki. Oh, gayane sok kaya apa artis ternama, artis global warming apa. Oh, rupane kaya kejing ngono. Kok kejing? Lah, gaya banget kejing iki watu lho. Ya wis lumrahno. Lah omahmu rak cerak kuburan. Elisa maro ning tekmu ki rak ya kowe darake kijing, man gak kae. Pemadake leluhur, isa meger-meger sehat bakas waras kok kijing. Oh, gayane iki lho aleman tenan alem. Syukur. Padahal ning omah ya sarungan, nganggo kaos seporet kae gayane goreng brambang. Brambange gesang, brambange gesang, brambange gesang. Brak sik Sa. Neneng. Elisa. Iya. Neneng omah kono ya muk kanu gayane kaya wong wedok ngono. Ho, tak kira wis gayane nganggo sarung, sok maco kae. Keleke barang ono rambute. Kowe iki gayane ngemat-matke tenanan ta, Sa. Terus aku langsung, "Halo, Lek Gimen." Wah, belantik wedhus mundi kle. Oh, kan ning Bore. Aku lagi goreng brambang. Wah, jajal goleng brambang barang. Elele, brambang ki geseng, brambang ki geseng. Tetep mentele ra umum. Gayane, alah. Elisa. Aku takut deh. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Mak, yo. Ayo Mbak Elisa, yo. Jumeneng Mbak Elisa Orkarus Alaso, yo. Iya, Mbak Elisa. Yo. Elisa. Halo Kakak. Sekejalo. Piye? Iki bentuke iki duduk iki palsuwe gaya tenan dijedet-jedet iki. Ndekmu palsu apa ora? Asline tenanan. Bukteke sik no. Kan wingi wis tau ganti bareng. Lah, wis tau ganti bareng karo wis Apri. Tau aku ning omahe iki Mbak Princess Apeli aku wis tau ning. Apri. Ale. Tulisannya ning kon Instagram Apeli. Mumet aku lek. Wis tau Pak aku sowan ning kelek. Garuane. Delek. Karo Ojo Princess, ojo Apeli yo. Nggih. Apa? Klakson. Kok klakson? Titit. Apa titit? Aduh kan Edian gawe dalan iki nek karo Elisa. Pusing. Ya apa sing muni titit ki apane? Klaksone ki mah lho. Oh, klakson duwe klakson. Kita waktu kamu ke rumahku kita. Iya, aku wis tau dolan lho, Pak. Sowan ning gone iki blantike wedhus iki lho. Lek gimen. Kowe rono kok ora ngajak aku iki aku mah durung tau rono lho, Sa. Durung tau to? Durung. Cerak iki jaratan.
apa kuburan. Oh. Cerak kuburan iki. Oh, gayane sok kaya apa artis ternama, artis global warming apa. Oh, rupane kaya kejing ngono. Kok kejing? Lah, gaya banget kejing iki watu lho. Ya wis lumrahno. Lah omamu rak cerak kuburan. Elisa maro ning tekmu ki rak ya kowe darai kijing, man nggih kae. Padake leluhur, isa meger-meger sehat bakas waras kok kijing. Oh, gayane iki lho aleman tenan alem. Syukur. Padahal ning omah ya sarungan, nganggo kaos seporet kae gayane goreng brambang. Brambange gesang, brambange gesang, brambange gesang. Brak sik sak. Neneng. Elisa. Iya. Neneng omah kono ya wong wedok ngono. Ho, tak kira wis gayane nganggo sarung, sok maco kae. Keleke barang ono rambute. Kowe iki kaya ngemat-matke tenanan ta. Terus aku langsung, "Halo, Lek Kimen." Wah, belantek wedhos mundi kle? Oh, kan ning Bore. Aku lagi nganggo goreng brambang. Wah, jajalan goleng brambang barang. Elele, brambang iki geseng, brambang iki geseng. Tetep mentele ra umum. Gayane Elisa. Aku takut ini. Gimana kakak? Kamu kan dari Sulawesi. Iya. Ini orang Jawa. Orang Jawa. Kalau saat di sana di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Piye? Kowe nganggo adat kono ora apa-apa yo apik. Nek nang kene kowe ngormati kowe iki nang ngono aku mertamu lho. Terus oh iya. Elek-elek tuan rumahnya nganggepmu apa? Berarti kowe menengah segala kelemahanku tak foto. Syukur Berarti aku kudu nganggo kembangane barang kowe ngerti. Ya ready kok aku mengamati saya nganggo kaos seporet. Wis nganggo kamar mandiku barang. Iya. Kamar mandine gayane nganggo lulur barang. Lulure tapi sini pasir. Nek sing luluran ra apa-apa, kowe kleru lho. Apane? Kae sabun siri kok tonggo keramas. Ya malah kempel. Oh iya kaya ready. Nek seduhake kok aja digunakake. Ya jarene oleh nyilih. Wah iki apik iki ketoke langsung tak sesuk nek silaturahmi ning nggonku. Nggih. Nderekke Pak Sino karo kanca-kanca dijak sisa. Nggih, berarti nganggo adat menjunjung adat karang nongko. Karang nongko. Oh iya, nggawa nongko berarti nih. Maksudnya wong mertamu ki nggawa until-until buah tangan. Until-until ini apa meneh raret ya? Buah tangan. Oh, buah tangan. Oleh-oleh. Contohnya napa misal si senenge napa senenge? Ya gula, teh, rokok. Oh, gula teh. Kayane aku ra disuguhi apa-apa kowe. Lah kowe rono blas ra digawe apa-apa. Wes linggah kono ya dienteni sikek goreng brambang gosong bar kowe ngurusi brambang wae. Aku ra ya. Lah wong tamu ra nggo apa-apa kok njaluk disuguh. Kebiangeten kowe iki. Pas tekan nggone aku ngrurui bapakku rak ya bapakku terus kaget. Napa? Heh lek kampret. Rak ya bapakku ki kita. Oh kumise menggoda. Halo lek kampret. Langsung. Nek ning kono disuguhi nggone iki rada modal Pak nek nggone Mbak Inces Apeli. Sesuk ning nggone Mbak Inces wae rada modal sithik. Aja ngene lek Kimen. Isine mung kuburan to. Lah kowe kae disuguhi anu to black roti. Ha black roti. Kongguan. Tak jupuk langsung tak lebokke mobil. Lah ngapa? Tak go Bali. Lah beli te. Lah aku tau kecil kok ning kene kok. Apane? Kongguan. Ha tapi nyoroti aku jerone. Isine manggleng. Manggleng. Mending nek manggleng sok intip barang. Es tutuk-tutuk no, lek kowe babar kirangku, kredibilitasku hancur mergo kowe. Lah. Kowe iki kan mau kok gur nesu wae iki apa gek bulanan apa piye kowe iki? Pancen wedane lekasan ngono ki kok, Mbak. Lekasan kentir. Alah. Lah niki nek apa-apa aja konangan Elisa, cah rate dengaling-aling kok kuwi kok. Mesti dibabar pirang tekan ndi. Mbok aja buka aib sesama. Kan Iki kudu aib. Kenyataan yo. Dinggo pembelajaran kowe nek nampa tamu ki le apik ngono. Aku adoh-adoh he. Yo ngapura ya, Nduk. Lenang kowe ki lenang lho. Aku lali esokane. Lanang kok le arep. Lanang kok iki nek empuk to, Mbak? Kowe iki yo lanang aja cakep. Oh yo lali deh. Ayo, Nok. Ya, iki saiki ne apa? Podang kuning kira tamu. Iki ngopo gandeng-gandeng cari lanang. Nek nyamang ngene ya gurih. Gek piye to Min kowe iki jan. Ora konsisten. Nadyan wujuh temong beksi. Nadyan wujuh
ngapa Lek? Peksi ki manuk. Oh, ayo kowe iki ngopo kok nadyan wujude wong peksi. Men dramane itu. Oh, deklamasi. Manuk. Manuk ki peksi. Peksi ki manuk. Peksi ki manuk. Manuk podang ki unine piye sa? Raretine? Piye contone? Manuk podang unine piye Lek? Podang unine tituit. Tituit. Kleru no. Sing bener. Engku-engkuan. Kok iso? Nyanyi manuk apa jenenge Risi Risantelo. Risi Risantelo lolo matu salelele manuke podang unine engkuan. Oh nek manuk guwek. Manuk apa? Guwek. Ki saya kowe manuk guwek to. Sing ana ning kuburane manuk guwek, manuk gak. Nek suling munine piye Lek? Berarti Mbak Mimin tuh anggap manuk gua. Ya, engko nek bengi ndase so mubeng dhewe 300 Ndas kok. Atek kowe mengamati kaya ngono to. Kowe iki psikologis manusia apa psikologis kewan? Lho saking telitine kok. Sing penting payu sing endi dinyanyi. Kok endi sing payu dinyanyi? Gawe taline alus manis turmra ati senadyan utu wong kene nek pelafalane iki lho iso cetha ngono ya. Artikulasine tepat. Iya. Jangan mudah puas, tetap digali, dieksploitasi mana yang eksploitasi ki apa? Eksplorasi. Lah aku kan ya ngono kuwi bener kowe ngelingan ora sarjana S2. Oh, oke. Ya ternyata nyandak. Banji ki wegah kalah. Nggo nutupi bodhoku lho menengo. Aku enggak habis pikir lho. Kali Kenapa? saya kok ya duwe pikiran, mulane kowe rupane kaya kijing. Nek omong gruwatun cegemel ora dipikir kuwi natoni apa ora kok. Natoni apa? Pokoknya duwe tato. Maksudnya ini jangan menyakiti hati. Oh, menyakiti Kalau kita hati. tidak bisa menyenangkan orang lain, paling tidak jangan pernah menyakiti hatinya. Nek kowe mau dari awal sampai akhir gen natoni dedek lho. Dedek wis tuwa, gerang dedek. Lah piye to Lek, kowe iki nek ra kaya kijing wong prejenganmu ki lingir tok kaya ngono Dek. Lingir tok. Wis semingguan kula Bebelo. kok bebelo? Kudu to beda. Goleki. Goleki si podang jenah. Kuning Om. Kuning to. Kuning. Jenari apa? Jenar ki ya kuning. Oh padha. Padha. Ning burine dadi I karo A. Oh kleru. Iya kleru ku nek seneni karo sing gawe. Meletik tenan berarti bocah. Wegah kalah kandhani kok. Tiba bunga henga tiku nyandeng bisa dadi tombo Ya, mangga. esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran
tutut ati kebranan kekencangan meliti saka tatuan cari ngoceh legal asuhan bahan sengece mengkang kuning agawe pikir gunung sawang dan manusia Mbak Mimin, Mbak Inces, Mbak Mimin, Pak Eno. Ya. Rumasaku kok anggere muni serampu kok li bengok-bengok sak kayange. Iya, ya ayem kok ya dheke. Heeh. Ayo saiki genti Mbak Anting, ya. Sing saka Banyuwangi iki. Ya. Anting. Ya. Yo nak. Ki ana sing nyuwun grajakan. Oh iya diaturake Anting. Ajar kenal karo Bude Mimin kene men Nggih. Sing dalu boleh. Sing hati-hati ya nduk nyambut gawe. Nggih. Nah, bocah saka Karang Pradesan kaya aku lan sliramu ning kota kira apa-apa serba anyar kudu ing tanggaping sasmita. Hati-hati nek ndek kenalan dihati-hati. Nek wayahe pacaran sing sehat, nek mung singgolan ra apa-apa, nek siji kuwi aja. Napa niku? Ya sing siji kuwi aja. Wong lanang ngadeg pulih wong wedok ninggal tatu. Lah kula ditinggali napa? Lek ki men. Kon mlaku coba. Kon mlaku. Kene dientin nyerak Pak Desukimin. Kok Pak De? Heeh, Dek Anting. Yo, Mlaku nyerak Pak Desukimin. Iya. Adek ora demes ngono. Awake dhewe sing ora wedok asile mlaku di temlek noleh geget lati. Temlek noleh geget lati. Nah, lho ngene men pamrih iki tertarik mergo body language kita, body ayo baleni ya. Dicontoh ki. Men ketok kowe anggun ngono lho, Ting. Dadi Ya. temlek noleh geget lati. Lah ayo ngono ajar. Heeh dadi men pakaiane wis Jawa terus gerak tubuhnya ya tetep Jawa. Lho. Ayo salus yo. Temlek Noleh geget lati. Lha niku. Heeh, ning jek kurang kewes sithik. Ya rada luwes sithik diperhalus diperlembut. Nah, sinden ki ya kudu sing luwes. Mula kandhani kanca-kanca iki iso Elisa. Ayo sikile. Nah. Kandhane pengen dadi sinden kondang, manut aku. Piye? Siji suarane kudu becik. Ya. Upamane karakteristike ora patek apik kudu latihan, gula mentah kudu gladen. Wis tak omongke jangan pernah bersinau saka Bu Prastiwi, saka Mbak Neti, saka Mbak Wahyu, kaya Mbak Ayu lan sak piturute. Terus nomor loro cara berpakaian, packagingnya nyalira busana. Lah nyalira busana, tata rias make up, wajah, rambut lan body language. Nah, ta mudeng ta? Aja kakah ngono. Nggih. Nah, siji suara, loro packaging, telu. Nomor 3 nek pengen dadi sinden kondang kudu geleman. Kok kudu geleman piye ta? Gelem ning wayangan, gelem ning jatilan. Nek sing ketelu kuwi, sing ana ning awakmu iki gur siji tok geleman. Liyane kok ora eneng. Yo, jenenge maido. Semangat lho Anti. Pokoke mbok alon-alon ora iso rapi sampe. Nyonto saka senior. Ayo sikile. Nah. Kecengkal. Kecengkal niki pupune kegeden. Oh, pupune kempole kegeden. Oh, sesuk dipreske. Ninjing nggih. Iya, Nduk, bawa Banyuwanginan. Senenge Pak Sino ki aku niki lho. Merekrut sinden-sinden sing muda bertalenta yang potensial direkrut.
Ya nak ngatur. Dhewe iki nek ora dikukup Pak Seno dadi apa? Ora mung dikukup ya dikersake barang. Kapan kuwi wah jan? Dikersake nek saben apa wetone Pak Seno dikersake kasuwun tindak ngula ning Sedayu. Nek sampean selo. Jadwal kula padet. Nggih. Ayo, Nduk. Jadwale pedet. Ada kok pedet. Tangane. Nah. Ayah. Angel. Wis ra apa-apa ngono kuwi wis ra karo nggo ampun-ampun. Sik. Kok iso ngene? Yo. Ma Mambiat mayo Itu suarane lok tenan yo, Lek. Nyolong kethek tenan. Kethek kok kethek. Kacek sithik kok. Sithik kok. Kalian koncoku. Bela luka. Entin ki kakean ngene iki ngantek nggon kelek ki suwek dondoman kabeh. Anting. Anting kula. Anting. Ki jane sinden panoman nek ngenane. Gerane. Kuwi kaya jaman lelakonmu pas joget kelek. Lah ya. Pas joget perabotmu tekan kelek kowe mlakune ngene. Ya. Suarane genting pelam biangan nganggo teknik kak dhewe. Apa? Begagah. Belos. Nek buka begagah terus ngene terus lho. Nek berabas. Lah niki gara-gara Pak D yo an. Pak D sapa? Pak D Seno. Wah kok tua banget. Kok gara-gara Pak D iki dikapakno. Apa le ngajari kowe ora tertib ngono piye? Mboten, kula nek angger nyanyi yo wis ben ngeyel kok dikandani ngoten niku terus dijalani kula kasep begagah terus. Oh. Nek yo rasa dicincingke lho ya. Ning Sumuke. iki nganggo sumuk. Ya ampun. Kok yang ngisore iki digawe kipas nek nu menisis. Lah niku didamel Pak D, gak oleh dijaluk. Nyo tok kempitnya. Nek mar tok kempit ora apa-apa. Kok masuk angin lho kowe kuting. Kula ya dikipasi. Ah ora sudi. Ora pareng. Napa to? Kok dedek masuk angin. Masuk angin. Nyeram biai nuswan toro Ya. Jos. pianyu jarikmu ngantek kaya wong Daud ngono kowe iki jan. Lah nyandang kok seralah lah. Sikile ngantek kok kimpul. Ya mending anting daripada kowe le. Nek gagas bocahe wis jan ora kalap saimit-imit. Nah. Lah piye? Kuwi urung kok. Engko bar limbukan rak rumah sana wis rampung gaweane. Terus ditengok nang kene iki depe copot. Dek ngantuk ae gampleh-gampleh ngene iki. Asli aku. Ketoke gayane ndelok wayang karo huyang-huyung merem. Lah ketese bocah ra ya urung tahan melek calon. Maklum ora apa-apa wis ben sing penting suarane apik gelem pentas niku wis. Iya. Bocah cek carane cek gladhen cek ning kebon pasinaon kok wis kudu nggih to. Kendel, Nduk. Ku kebaya apik, nganggo rok ya apik, luwih apik ra nggo apa-apa. Iki ajaran sesat kowe iki kok le. Yuk.
ngajak gelut ki ayo. Gak apa-apa jare Pakde ora apa-apa. Jare-jare aku apa ora. Apa-apa sing duwe tameng aku. Soale Pakde dalange sing ngejak aku. Lah iya nek ra yo nganggo sopan ku anggere bengi iki ra iso rapet. Sesuk bali tak rut kowe tenan. Kula ya pengen dirut. Asma. Mangerut gulune niku to, Pak. Niku kok sing berlaku nggo sinden liyane kok ora berlaku untuk diriku ki kenapa to? Lah kowe jalane buntu kok. Jalan apa ta? Oh, Lah. Ki malah tunggale Elisa iki. Nerake. Kowe sedo mulang sarangku nerangke karo ngrekoso awake dhewe. Rekoso awake dhewe kon nerangke nggon bekakas kaya ngono ki ra iso. Anting. Dalan. Ora tidak boleh banyak tanya. Iya. Kamu masih kuliah. Masih kuliah. Pokoknya kuwi dalan Jawa kebak suket. Suket ning hutan. Heeh. Hutan belantara. Hutan belantara. Liwat dadak biyak barang kok. Kene. Ayo. Nggih. Ojo takon seneng susah songko. Nganggo mendak ini lho, Nduk. Kalian wis kebak. Guru ki. Oh biasane mung disaruk nggo sikil ngeten. Omonganmu lho, Pri. Iya, kurang ajar Mbak Apri. Padake kirik. Kirik niku rak cilik. Lah niku pun tuwa ki. Ora yoga, ora kanca kabeh nek mbek aku banget-banget. Ayo, Nok. Tanah endah kumayaring taman sarino swantoro. Ya, merajas. Ya, ya. Monggo gerajakan Joget diaturake. ngetutke aku lho ya, kudu joget. Oh kok joget? Pakde joget gak? Yo dalah kok kon joget. Lho pisan-pisan jarang dalang gelem joget. Ora aneh-aneh teh kok banting ambiar. Ya. Ya, mangga.
Matur nuwun. Ya, kali halus banget. Matur nuwun. Grogios keguguran modal madul sampeyan benake engko. Ya pancen wangun nek Mbak Apri jogetane wis dadi. Nggih. Sing siji kaya mentok ngelek. Wonge punya tes sendiri-sendiri. Nek wong ra senengi pancen ora kurang panyacat. Ora sing ra seneng Pak. Ya banget ket mau dalem terus. Pancen karakterku ngene rada wanita-wanita maskulin kok nak. Maskulin ki gagah. Rada gagah. Lenang kok ora oleh gagah. Kira ya. Oh. Nggih, wajan apik iki mau suarane calon dadi apik bocah iki. Ya. Nggih. Paton lu mlaku rada rapet wae. Iya. Nah, Wis monggo Bu e. Iya, Kyai 3 sisan sekalian. Iya. Nih, diganti kuwi Bu Prastiwi. Monggo Bu e. Piringane sepompom. Wes. Nggih, wah ya. Ki dadi sing dadi cheerleader utamane Bu Prastiwi dhewe melu. Ha iya kaya. Bu Prastiwi ngarep, Bu Prastiwi ngarep. Iki lho Bu, nyan pembantu surate lho Bu. N1, N2, N3, ember. N1, N2, N3, ember. Carane aku mbok-mbokane. Iya, mbok-mbokane. Engko anake sing payu sing endi engko setor. Padake apa lho kowe iki kok lho Mas. Sing payu sing di setor ora. Payu kae. Kok wis disisik, wong selirane dhewe kok nek wong ayu kulino nek pengen sing elek barang sapa ngerti. Ya ora ya. Ora ono bolongane. Seneng gerakane niku lho. Ya sesuk dibur. Ora ono dipun. Iya. Monggo diaturake.
Liwung, ya monggo. Ya. Kok malah ngatur cah cilik. Semakin kesamplok. Ora kena sinden wingit kok ya. Sing gegirisi lho iki aja. Metu saka randu alas. Ora ngantek duka karemu lho, ora rungu. Ya. Prastiwi kok. Pun ngoten niku karep. Yu. Kowe dadi paeka kowe. Piye to? Kowe joget dhewe sing mburi do ndeloki do guyu sik iki. Nggih. Lah mboten isani rokke ling joget. Ya kene kowe ngarep. Enggak mau. Aku juga enggak mau. Alah, Aku takut. Itu ada coro-coro nakal. Enggak mau. Kemayu lanang kowe kemayu. Ceritane wedok. Nakal. Iya. Ya, mangga yuk. Satu derita. Apik tenan ya. Apik. Dengaran ngalem. Bu Prastiwi joget iringane cendol dawet seger. Masuk. Cendol apa? Dawet seger. Nah, Krungumu apa yuk? Cawet ya. Alah yo. Piye to sar? Dawet. Ora apa-apa muni cawet ki biasa. Wong sok tanggo kok. Lah nggih mboten Bu. Aku ya cocok. Ora bendina. Fakta ini fakta ya. Fakta. Nek jarian nganggo mboten. Ora ndeloknya. Ambiar kabeh. Ayo terus nggih.
digeblak-geblak ngene Pak. Le wong ana goyang kayang bareng. Ayo piye sinden multi talent. Ya, nameng goyang ayang wae biasa. Ngono ya, Brangkange kulino aku. Jebolan pura wisata padake. Ya, mangga. Sabtu. Enten sing owah mboten, Bu? Brodol iki mau. Pundi tak ngene gawe idep. Putih iki lho putih, aja. Aku trimo ora omong kok. Aja omong, meneng wae. Nggih, wajan luar biasa totalitasipun ya. Totalitasipun ya elek. Senajan pun ndungkap yuswa ning menginspirasi kagem generasi muda menika lho. Ora wegan. Ya pancen ya lambene wis lecek dadi sanget didandang. Iya. Didedeki ora kenceng ning malah logro. Ya matur suwun, Mbak. Mbak Mimin, Mbak Apri, matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Saged ngobati raos kapang kula kalian panjenengan kanca-kanca warga Laras, maliki warga Warak Kidul. Nggih. Mbak pilih soanipun kula kalian Apri kapenggal kirang nuju Prono malah juarai malah mboten dados sekoran ing penggalih saestu mugi kersa bedah tambuling samudra pangsami tetep dijagi kerukunanipun sanca rumah katanganipun sami kekadangan lan tradisi menika tetep lestantun. Amin. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.